padang sak minambane kagungane sengon kabeh. Ngenteni gede yo, tak gede. Paduri apa iki penake? Halo, Kang. Halo. Loh, Mas, kok di kowe mau, Mas? Halo, Kang, iki aku jarak mampir aku dhewean. Kene. Iki lho aku jajan. Kayak gini, Kang. Kayak mau ceritane kok di, Kang, tak iso dhewean. Kok dolan iki mau lho, kok kandang ayam. Kok kandang ayam iki aku sangu jajan lho. Jajane usus iki, yo usus. Iki ngombene ben putih. Ben putih. Iya, ambek tak bungkusno kopi mau. Kopine. Ayo dadi ombe, Kang. Sik. Kocok mripatku iki lho tak copote. Wong jagong kok mripatan mari rak ketok. Kok iso pinter lek malah gawakno jajanan aku sik mengkene iki. Iki pupuk usus iki jenenge. Wis iki lho tak ombene dhisik. Aku ndek mau mulaku delok-delok tanduranku iki lho. Tanduran sengon wis pirang-pirang tahun kok rak gede-gede. Malah bingung aku. Tak tanduri apa meneh aku bingung. Lho iki tek kowe kaya nggawa meteran bareng iki. Ki apa iki iso jajanan lek meteran. Nganu meteran iki ku. Ape tak dibangun iki lho, tak dibangun nang gunamu ben jembar. Ben tambah obo. Jarimu tanduran sengon iki kowe bingung, kesuwen ora panen-panen. Mending ditebangi ae tanduri telo. Engko terus digawe nganu gasibu sebelah kono. Ngono Kang. Yo malah aku seneng nek ngono. Arep mbok bangunke. Ngono sebelah kene iki lho. Sebelah kene iki anyen ping kuadrat bangun. Lah ben ketok kali. Posisi kok kan kali sih. Ketok kono mek pasir dan ya iki tanduran sengon iki ku ape tak wetoki kabeh tak genti. Tak genti telo batenku. Tak ukurane. Nah iki lho dawane iki. Dawane 130. Dhuwure piro iki? Dhuwure 160. 130 sing mrene 160. Lah iki kok berarti iki kok didak ya Kang ya. Sing kene kok didak. Ben iso ngerti nggon kali mau jaremu. Engko sing sebelah kono digekno gasib-gasibu meneh. Lah ben misale ana dolan rene. Ana nggone berak. Wis ya Kang ya, iki timbangane kesuwen wong aku ya. Kawe ndik mau wis nduk dhuwur, nduk wisata. Aku tak balik. Iki jajanane anggere dipangan. Iki meterane tak gone balik. Kang, aku ya matur nuwun wis awakmu wis gelem mampir ning gubukku. Wis ngono ijeh. Mbok bangunke, mbok ukurke, aku malah ngangelno. Sampeyan aku malah ewo. Wis ngono, aku tak pamit, Kang. Tak pamit ya. Suwun aku. Terus suwun hati-hati ya nek dalan. Wes. Lah bolo lek pintere rak neni ngene wis. Digawakno jajan, digawakno kopi. Iki ape dibangunke. Wis kanca nek mbrah yen kepenak.